Atur pambagyo para sutrisna budaya ingkang minulya sugeng dalu sugeng binarak saha sugeng kepanggihan kalian keluarga ageng Sandiwara Ketoprak ngesti budaya ingkang mijil saking Desa Njoho, Kecamatan Sale, Kabupaten Rembang Bangkit. Ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Ibu Yayu Kamalin saha kabiyantu dening Adimas Gogon. Para sutrisna budaya ingkang minulya mekaten kala wau pasugatan saking Sandiwara Ketoprak ngesti budaya salah satunggalipun gambyong ingkang dipun tindakaken widodari saking kahyangan ngesti budaya saha kairing ungling gongso ngesti laras ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Bapak Raji Presiden utawi Swarawati ingkang dipun tindakaken panjenenganipun Ibu Kesi nuwun para sutrisna budaya ingkang minulya ing mriki saking pagelaran Sandiwara Ketoprak ngesti budaya
Sengadi badhe ambeber cariyos cunduk kali pamundhutanipun bapak ingkang hamengku gati ing dalu menika mundhut salah satunggalipun cariyos sejarah Mojopahit ingkang mawi hira-hiran Damar Wulan Ratu kita ambali saking pamundhutanipun bapak ingkang hamengku gati ing dalu menika mundhut salah satunggalipun cariyos sejarah Mojopahit ingkang mawi hira-hiran Damar Wulan Jumeneng Ratu saha saderengipun pawiyatan kita Purwakani kula atas nami sutradara saking pagelaran Ketoprak Ngesti Budaya badhe hangaturaken para paraga seniman seniwati ingkang badhe hangayahi kewajiban ing dalu punika. Adegan ingkang kaping setunggal nggambaraken wonten ing Kraton Mojopahit. Dyah Hayu Soba Siti Kencana Wungu ing dalu menika kapitayaken panjenenganipun Ibu Sundari. Patih Lugender ing dalu menika kapitayaken panjenenganipun Bapak Nano Wibowo. Minak Koncar ing dalu menika kapitayaken dening Adimas Troni. Ewa dening sederek bulu ing dalu menika kapitayaken dados Layang Seta. Layang Kumitir kaasta dening Adimas Tabah Wibisana. Adegan salajengipun nggambaraken wonten ing Kabupaten Blambangan. Guru Bisma Minak Jingga ing dalu menika kapitayaken panjenenganipun Bapak Suyoto. Gayun kaasta panjenenganipun Adimas Pendek. Angkat Buta kapitayaken panjenenganipun sederek Muhadi. Soho Adimas Grandong ing dalu menika kapitayaken dados Angkut Buta. Waito kapitayaken dening Niken Santiaji. Boyengan kaasta dening Niken Rina Paulus. Adegan salajengipun wonten ing Desa Paluwamba. Damar Wulan minangka prana prananing cariyos ing dalu punika kaasta panjenenganipun Adimas Pipin Haryanto. Sentanumurti ing dalu punika kaasta dening Bapak Agus.
Dewi Anjasmara ing dalu menika dipun pitayaken panjenenganipun Ibu Endang. Adegan salajengipun nggambaraken wonten ing Kabupaten Tuban. Ronggolawe kapitayaken panjenenganipun Bapak Amin Wijaya. Wongsopati kapitayaken Adimas Gunawan. Mertaraga ing dalu punika kaasta panjenenganipun Ibu Wulan. Buntaran kapitayaken dening Adimas Ridwan. Repat utawi dagelan minangka panutuping adegan ing dalu punika kapitayaken Adimas Gogon, Adimas Bombet Kabiyantu, Adimas Pendek. Mban minangka panglipuring panjenengan sami kaasta dening Niken Yayu Kamalin minangka sesepuh pagelaran ketoprak Ngesti Budaya. Nuwun para sutresna budaya mekaten kala wau para seniman seniwati ingkang badhe hangayahi kewajiban ing dalu punika. Kula atas nami sutradara mbok menawi wonten tandang tanduk solah tingkah saking prikanca kita ingkang kirang ngresepaken panggalih panjenengan sami, kula ingkang nyuwunaken agunging pangaksami. Ngesti Budaya sami Santi Jaya Jaya Wijayanti mugi rahayu kalisa ing sambikala. Ngesti Budaya sekali jaya tetep jaya selami-laminipun. Nuwun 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 kawula nuwun. Ketoprak Ngesti Budaya mijil saking dusun Jawa Kecamatan Sale Kabupaten Rembang kang kapimpin Mbak Yayu Gogon muga langgeng jaya salami.
sagunging para nayaka Sentana saka budheg adege Majapahit lumeber Kakang Tumenggung Arya Jejetan layang seta arpa dene layang kumitir panjenenganku pinangka wakil rumuhur Prabu Brawijaya Bramatujuk bakal caos atur perkara komplange dampar palungguhan ing Majapahit dawuh pangandikane Sri Prabu Brawijaya Bramatujuk kalamun Hyai Sri Subasiti ngancik tataran ing kadewasan bakal panjenengan sekake pinangka pengayoman ing Majapahit pramila para pradonga monggo klatringgo Kang Sabda tinimbalan kula Sang Jutaran. Kepiye sumpahmu? Sakwise wong atuang ingsun angkat minangka patihon ing Majapahit. Duh Sang Jutaratu Kencana kagem mawekani satriya satriya negari. Sumpah lan prasetya kula bejah gesang kula diageng wonten ing kraton Majapahit. Lan malih sinten kemawon ing badhe ngrontokaken sirah kedaton wonten ing Majapahit kedah langkai wangkene layang sini. Pindhanipun kados dene Gatotkaca Antareja Majapahit. Boten kathah lembahan sembah sungkem kula mugi konjuk Sang Jutaran. Tak tampa suruga puja pangsane ingsun tampan. Sanget anggen kula mugi dadosaken teguh yuwanan kula. Nyuwun sewu Sang Jutaran. Layang punika Kula
Jembatan Sangu Gemitri Darmaning Senopati. Rumus hang darbeni wajib hang rungkepi ulat salero hang rosowan. Menawi wonten payo-payo badhe nggegepil wonten ing Mojopahit. Panjenengan ampun kekesing penggalih. Kula minangka dados bentengipun Raja Mojopahit minangka Antareja wonten ing Mojopahit Sang Putra. Nuwun sewu Sang Sita Ratu. Paman Pati. Menika mboten lepat sedaya aturipun putra kula kekalih. Sasampunipun piyambakipun sandak lawung nentremaken Praja Mojopahit, panjenengan ampun arit ing manah. Boten was semelang bab kahanan lan katentreman Praja Mojopahit. Sakmenika Praja Mojopahit pindhanipun kecondokan satriya bagus pindhane apa nggih? Gatotkaca Antareja Mojopahit. Gatotkaca kuwi kasepene piye nggih? Miber tanpa lar, meletet tanpa soda. Antareja nggih. Antareja pindhane ambles bumi, jemudule wonten Kampung Baru. Lah kok Kampung Baru. Lah kok sabone Rama. Jenengan kok sampean niku apa? Ono-ono pun to yen to bab katentreman wonten Praja Mojopahit. Mojopahit menika sakmenika pindhanipun kudung awal ulang macan. Untuk ampun wonten burat muka menapa malih dom sumuping banyu ingkang badhe ngincer curnaning Praja Mojopahit. Sakmenika wonten Gatotkaca Antareja. Paring wujud sawetawis Sang Jemita Ratu. Kula badhe nyambut aturipun Kakang Patih Luginder. Kakang Patih Luginder. nggih piye kan? Panjenengan matur wonten ngersane Sang Jemita Ratu Kencana. Iya. Kok menawi panjenengan kok badhe matur, ampun waton matur. Ning kedah pawi watonan. Waton piye putraku? Panjenengan wonten ngersanipun Sang Jemita Ratu badhe ngawana-wanake dhateng putra panjenengan Layang Seta napa dene Layang Kumitir. Ing Mojopahit kalenggahan menika pindhane kecodokan Gatotkaca napa dene Antareja. Lah kasinatane ya kaya ngene. Nggih, wong nggih. Iya to ora. Nggih, kesenatan kok kesenatan. Ning sedaya kula dereng wonten buktinipun. Lho. Kertenono. Sak jedhe putraku candak lawung ana ing Praja Mojopahit. Ana dardah. Ora ana. Boten wonten geger. Ora ana. Boten wonten. Apa maneh saiki aku wis dadi patih legender ingkang minal-minulya. Ho. Dados saking pamangke panjenengan sak sampun Layang Seta napa dene Layang Kumitir ngancik tataran ing kadewasan Mojopahit pindhane kecondokan Gatotkaca napa dene Antareja. Boten wonten sadenga manungsa ingkang badhe ndamel geger ing Mojopahit. Alah, trimo menungso dewa wae ora wani. Boten waton kok. Gatotkaca Antareja. Napa panjenengan mboten kemutan? Piye? Rikala semanten geger ing Mojopahit. Kakang Sindurareja Adipati ing Kediri seda ana ing Paraga. Seda ing Naranggana saking tangane Adipati Grubesma Minak Jingga. Garwaku Mintarwati Mintarsari uga seda ing Palagan saka tangane Grubesma Minak Jingga. Lah kuwi lak ya putraku sik urung akhir dewasa. Nggih, Mas. Saleh. Saleh. Enten lumrah mau lumrah. Ngono. Dadi umpama saiki putra panjenengan sampun ngancik tatane kadewasan ing Mojopahit menika ugi pinayungan kekudung ulang macan kados ing menawi saking pamangke kula anak panjenengan sakalimipun ngancik ing kadewasan boten kekudung ulang macan Kudung apa? kekudung ulang kirih. Lho. Pripun temo? Sembrono. Putrapate Sembrono. Ayo kudunge sapa kirike sapa? Kudunge anak sampean Kirike aku. sampean. Ya kok tak cakar ae. Rumah Nek menika dereng pitados menawi kok katiasane si Seta napa dereng Kumitir pindhane Gatotkaca. Lah dereng perso. Dereng perso. Kegiatanipun Layang Seta pindhane situs. Siji mungsuh satu. Nggih. Layang Kumitir Antareja pindhane jiwu. apa? Siji musuh 1000.
iki mau. Ribut. Ribut. Cicak jong. Lho. Ribut. Nun ora pantes rasane sejuta. Nuwun sewu Paman. Umpami kula mbuktekaken wonten ing Pendhapi Agung Majapahit. Kula minangka antarejanipun Raja Majapahit. Lamun mangke kula ambles bumi, ketoprak mboten saged main. Oh, Paman Abro lho. Ayo. Abro. Sing blabak ajur piye? Lah nggih. Paman Patih. Oh, piye sang juta satu? Panjenengan Kakang Munak Kunci. Jam. Ampun dipun lajeng. Upami sedaya menika badhe panjenengan lajengaken. Sedaya menika boten badhe wonten krantungan Kakang Munak Kunci. Pangapunten ingkang ageng Kanjeng Sunan. Ayun. Marang panjenengan Paman Patih. Dawuh katimbalan saksi. Dinten sakmenika Pendhapi Majapahit ngendhiki mangsawan sampun. Monggo panjenengan kuwatir murgo. Sampun keparang sang juta. Dawuh Urae. Godhong waru balang-balang. Rupane ayu jelepodong. Rupane ayu moblong-moblong. Moblong-moblong nggih. Nun Dawuh godhok yuyu dicampur tahu. rupane ayu mben sing duwe aku Wae Urae. nun sing duwe aku. Kok ora pangling aku. Umbaran kowe. Leres. Yo. Kula pun Joko umbaran sak kok baguse ngene yo. Umbaran dhewe yo yo. Umbaran. Dadekke kagetin para saka gure Majapahit. Tekamu ana ing Praja Majapahit niat sagung para-para nayaka ing Praja Majapahit. Ini ana kawigaten apa? Ampun ini. Kliru aku. Niku omonge iso kliru. Wale. Man paman lu kenong. Niki boten. Apa? Niki ciloko. Niki boten lho. Ciloko niki. Niki lho gender. Pate lu gender Kang Minarni Mulya. Panapunten nggih mangke. Iki cetha mo. Aja nyepil. Boten nate maca TV nonton koran. Kliru. Wale. Wale. Sing leres pripun? Aku ini wale ya ora metu. Nomor niku. Sing leres pripun? Maca koran, deleng TV. Ah, napa kenging? Lho sampeyan iki nonton TV kok kalih maca koran. Napa ketinggal TV ini? Iya, Boten ketinggal mo. Oh, sampean iki. Pak, putrane Pak Kilo Gendar iku pinter banget, ah. Sik to, sik umbaran nggih. Tekamu kok ndadekake kaget ing atiku. Ana apa? Sepisan sampun kelampan nggih Man. Dene tungkap kaping kalih. Kula ngambali lelampan ingkang sampun kawuringaken Man. Kejawi saking menika paman minak kuncir. Bener aku Mbak Jenak, Pak Kuncir bener. Nggih, mergo wetenge gedhe. Man paman rikala semanten dika nyekseni rikala Sang Prabu Brahma tunjung ageng sayem Saya goro. Kok mbok singkat iki piye? nggih sayem Saya goro goro umbaran. marang sapa kang bisa cilik ngendarat ageng mejahi kebo mar cerewet Marcuwek.
winggar semangka sampun kelampah mut meneng bupati ing Blunggungan. Blambangan. Blunggungan. Blambangan. Aku sing duwe kok padha ngeyel. Ya wis sakarepmu. Dene kaping kalih kula badhe dipun dhaupaken kalih Sobo Siti Pecotakku. Patek aku. Kowe kok kecotot ya anggonmu dhewe sing kecotot. Nggih. Kok nggih. Mila saking menika nggih Mas. Kula nyuwun danganing penggalipun Paman Menak Konjer. Kula nyuwun dhawuh Man. Arep njaluk gawur kelawan ya ayo si Sobo Siti Kencana Nggih. Tegese kowe nek ora menang paring pawang sulan kumbaran. Kene menapa ngaten Man Konjer? Kan saya iki ana ing ngersane. Ya ayo si Sobo Siti Kencana ya to pancen kan sira kepengin njaluk gawur. Langkung prayoga kan sira matur ngersane. Ya ayo si Sobo Siti. Ngaten nggih Mas. Lah gosek to. Urung-urung aja arep apa-apa kowe. Bar jamu. Oh nggih. Sajaan Kula jamu sari rapet. gugup kae. Boten sare rapat lurae. Apa yo? Emah piton. Iya. Samenggo saudara tak aturke Sang Jita Ratu. Nggih. Lho ya. Nuwun sewu Sang Jita Ratu. Paman Pati. Menika Joko Unggaran nggih. Guru Bisma Minak Jinggo Bupati saking Blambangan. Yang baikpun rikala semanten sampun mlebeti sayembara sakmenika nagih janji dhateng Pawang Sulan kula wonten dumateng Gusti. Apa bener Kang Sito? Guru Bisma Minak Jinggo. Iya, iya mati aku yo. Ampun aku lurae. Tangi lurae tangi. Walah. Barjamu emah piton geng. Jayo. Bangun lurae. Aku dijak gumenan wong ayu. Mboten jumenan. Apa iya? Nggih. Kula mang Kok dijak matur kok jemendak gulang piye? gumenan. Gumenan. Nggih, mudheg nggih manjenengan. Krungu kok ngono. Dawuh dalem Sang Jwita Ratu kula. Bener sira Guru Bisma Minak Jinggo. Boten sisih kula pun Joko Umbaran. Nggih, Guru Bisma Minak Jinggo. Munggah mune pendopo Majapahit. Menawi wonten sekadar manggalem Sang Jwita, monggo kalenggan menika ugi kula boyong wonten ing Kabupaten Blunggungan. Aku lamar pengayuman ana ing Majapahit. Boten sisip. Jayo. Gawul. Deg-deg yun. Guru Bisma Minak Jinggo. Dawuh Sang Jwita. Kang sira munggah ana ing Majapahit. Aku lamar salah sawijining pengayuman ana ing Majapahit. Wah, anu nggih. Apa pikramawas? Lakuku wae ra jejeg. Pasuryanmu wae kaya kumo-kumo. Rungokno ya. Dina iki panglamarmu ra tak tampa. Umbaran. Waduh, mati ya. Wong kaya yo. Ampun mati. Sing sabar ya Umbaran. Mbok menawa saiki ora gelem besok gelem. Setahun ora gelem rong taun gelem apa ya ngerti. Paman. Soho diko paman Minak Konjer. Menawi ngaten tiyang Jokowi niku botenipun paman Sindura gugur ing madyaning paprangan. Dihawit kados pepalang kula. Garwa dalem paman Minak Konjer ugi pejah wonten ing Rananggana. Mila saking menika nggih man ujuping manah kula
menawi kalenggan menika Sobo Siti boten kersa boyo ing Kabupaten Blumbungan negara Majapahit bakal tak bumi angus. Melayu. Batos panjenengan kok seneng. Menawi panjenengan pirsa putra panjenengan cekat-ceket trampil Ya bunga lho. saged ngempalahi dhateng Guru Bisma Minakji. Ing ngarep Pak Iskandha, putraku kuwi pinggane Gatotkaca lan Antareja. Ala trimo minak jinggo siji alah. Kecil kuwi car. Mergo saka panandikane putramu layang seta jindus layang kumitir jiwu. Lah, Nek katuran pirsa, piye? Minak jinggo menika boten salah satu kali manusa lumrah. Nyambakipun digdaya sekti. Ayo nyatane didugangi anakku kono. Morat-marit kabeh ya. Mbok menawa isih ngajeni kene Pendhapa Agung Majapahit saengga piyambakipun boten bisa malih. Ning boten napa-napa. Menika wonten gegering Majapahit, padha waru aku melu-melu tunggak jarak. Aja ajak-ajak.